kula orang bisa kaleng. Mamai Bani, Mama Bani, Mamai Bani, Mamai Bani, Mamai Bani, Mamai Bani, Mamai Bani. Mas sing percaya kula ning sampean cinta Mamai Bani. Sewulan sepisan tolong kula tilikan Mama Bani sayang. Mama Bani sing paling eman. Mama Bani du sayang. Mama Bani eman sayang. Mama Bani, Mama Bani, Mama Bani, Mama Bani. Beli bisa diilangaken Mama Bani. Mana mene demen Mama Bani sayang. Perasaan sun keganggu Mama Bani. Nyen sedina beli ketemu Mama Bani, Mama Bani, Mama Bani. Matur kesuwun Mama Bani. Serombongan panitia Mbak Buyut Gorda kanggo wong Kalimantan, kanggo pasukan tempur Wiramandala. Elingan kenang emane kebayang ning gantenge. Mangkene demen rasane, demen wis ana sing duwe senang reng. Kelingan kenang senang re sayang. Senang re, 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 senang re terus. Senang re sayang, senang re emang, senang re, senang re, senang re, senang re, senang re, senang re terus. Senang re mani, senang re, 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 senang re terus. Senang re, senang re, senang re. Matur kesuwun senang re. Bos kusen-kusen di Paidalan, wong cangkingan, Mamai Pajar. Kangen kula ngerti sampean wis duwe istri Mamai Paisal. Tapi kepriben Mamai Paisal, kula orang bisa kalengan. Mamai Paisal, Mamai Paisal, Mamai Paisal, Mamai Paisal, Mamai Paisal sayang. Mamai Paisal maning. Mangas sing percaya kula ning sampean cinta. Sewulan sepisan tolong kula tilikan. Najan ora dikawin Mas Aldi, ikatan batin Mas Aldi. Mas Aldi sing paling sayang Mas Aldi. Duh Mas Aldi sing paling eman. Mas Aldi maning Mas Aldi, Mas Aldi. Beli bisa diilangaken Mas Aldi. Tetep bae demen Mas Aldi, Mas Aldi, Mas Aldi. Perasaan sun keganggu Mas Aldi. Ayah Gania pen ketemu. Ayah Gania, Ayah Gania sayang. Ayah Gania, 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 Ayah Gania maning. Ayah Gania sayang, Ayah Gania. Matur kesuwun. Elingan kenang emane kebayang ning ayune Nok Widya. Mangkene demen rasane Nok Widya. Demen wis ana rapine. Kelingan kenang Nok Widya.
Nokwidia, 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 Nokwidia terus kesuwun. Ya Allah, Gusti Kang Maha Suci. Gila-gila bapane. Jagat semene rame hek ngantuk. Kodak ngimpi kayane mawongku. Gila-gila ampun. Iku wong cangkem grambyang bae kaya wong maling kurang gawan. Ya date wong wadon macam mega loro. Ora kaupana wong antuk. Batur pada turu sireng grambyang bekarepet dhewek. Ya kuene gedekaken weteng bae sampean mah. Ngantuk bae sing digedekaken. Jangga mene ga ngobrol dingin bapane. Piser. Ah. Ngobrol bosen esuk sore ngobrol. Layung sore padang esuk kaya katon sakoyonge kaya katon saklebate Ramyang sayane lintang kaya ketutupan sing padang ati bimbang pikiran dadi kumlayan nyandang isi lan nyandang wirang Sarengam goke inaya panitia wong ngawure kedhi Kaya denok bonde denok sing de 925 ayah nida Mas dokter Ludie keding bunda wahid sing de ketoprak syukur lako Minangkani saking jalaksana dewek Najan dilipur dikelipur tambah lawas tadi kelingan Sereng kos-kosin ya keding apa ya dina pak guru tarki sing petsung Brokar kandapa ya akeh bapane akeh sing perlu dikandakaken akeh sing perlu diobrolaken karo sampeanku toliga sampeanku sebagai kepala keluarga ya tulu gak bapane aja meneng lawan meneng sampeanku delengak rabine sampean nyegeden payung jareng basane sikil kanggo ndas kanggo sikil bantu nyumponi kebutuhan rumah tangga ya sampean kudu di wong lanang aja ngandelaken beli kowe medume-dume wong wadon bantu usaha sampeane meneng bae ning omah mangan turu bae ai ngomong kayang kono jerak ari kun buktine dianggap isun lah kepikirane konon
yari ngerasa wong lanang gak pada bae mikiraken ning keluarga saking sirane apa sing trabas oh bakal menggawe wong lanang oleh seminggu oleh duit 17.000 tak kue kena kabeh sok dadi setengah wulan rong dina wis entok krungu wong cangkingan kari beli wong trabas maya beli kaya konon ora 17.000 seminggu barang anu ngarani wong wadon seterabas rong terabas yakin wong lanang sing kuduk diwali kurang-kurange iya sampean ku ya dipikir bae bapane singaran kebutuhan rumah tangga ku pirang-pirang kanggo mangane kanggo belanjane apa maning anaknya sampean ki lagi mondok pesantren encang pikiraken biayane ku aja meneng kelawan meneng aja lali seren Mas Bento bos plastik saking bulak setugel wong cangkingan separo sereng bos kusen kape dina paguru tarki saking pecung jamblang dewek Punda wahir sing duwe super sing duwe ketoprak syukur leko sing jai laksana kangge tembang yai yari monone mah bocah ke waya-waya tupai kiriman maning nah kaya wis pirang bulan kan 3 bulan kini tak ya beras bae mah ya kudu dikirimi nah ya sampean kan ngerti bapane tapi kin pakenen bapane ya di samping kita wong tua mikiraken kanggo perbekalane anak kirimane anak iki tak pikirin makemen ki kaya dene kacung Raden Sanudin ki ih ya aneh temen konon ka 3 bulan beli balik-balik ku biasanya mah bakal sewulan sepisan cepus bakal mendesak anak keperluan mendadak setengah bulan ya wis balik barangkin bocah sampai 3 bulan beli dongol-dongol endane bocah ku waras tak beli kuno bapane gona ya mana sampean kutilikana konon ka aja ngandelakan wong wadon bae Masya Allah sirama kayang konon bocah lagi nempuh pendidikan ya wis endah arep pirang bulan sebab ning anak ibokat lagi anak pelajaran sing ora bisa ditinggalaken tuli anak mama ning anak ora bapane ya bagian anak mamange gak aja ngandelaken sampean pusing dadi wong tua wajar wong tua mah wajar wong tua mah kelangan arane gak anak ora kesanding bapane sereng panitia larangan jambe dewek anak putune bapane di sing nerangaken kandi jaluk sing ananing Sumatera dewek serang kadamar brebes keding bapak Hanuk kang ulis ngono ya mulane kita sing dadi wong tua aja kurang dedonga supaya bocah ki bener-bener kanggone menempuh segala pendidikan bokat be balik ning omah ning kampung bisa bermanfaat karo wong seje aja kayak kita iya bener wis buku goblok ora bisa bergaul ya aja sampai tekan kono ari masalah dedonga mah ya beli kurang-kurang bapane jareng basane awan bengi nyegeden payung ki memuja karo kang kuasa memuji karo kang maha suci supaya bocahku dadi anak kang soleh bocahku pinter waras nuntut ilmu ning kanak-kanak tapi sing mantek dadi pikiran makenen bapane yen mumpung anak sampean ning kene kula ku jardeak maarepan kanda masalah impen ya pengen terang lah tembunge mak priben kok sampean sing jebaraken ngimpi kula ku tas ngimpi kapan ngimpi ya mau bengi
ngimpi priwen. Ngimpine untune kula ku copot bapane. Wah, untu copot. Iya. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipungpang rela mati, korban jiwa membela ning kebenaran. Ayo denok pun denok, Bunda Wahid si mirangan. Balong ada dewek besayuran bak pawastika mamaku Haji Didi Wahyudi Keding sareng Bunda Wahid sing diremakeun kang dijaluk sampun lali sawase. Lampit gunung migelar nelang sampai badan sawiji papai dina minang kanikmat guru tarki saking pecung jamblang dewek sing merengakeun Mas Dokter Ludi papai Rizki sing duwe karema dewek kaya kita Mas Bobo kamulis sing aran ngimpen niku kembange wong turu. Bener. Tapi jare wong tua sekaul impiku siji arane Titiyoni Gondoyoni Puspatajem. Apa kulo artine? Titiyoni ya ngimpine wong doyan turu masih barang rebus turu. Sareng papai Rizki Keding sing duwe arema pos kusen Bunda Wahid Keding Ari Gondoyoni ngimpine wong kepual pahit awan misalnya kan delok nangka tuku kendaraan sing mewah iya sing bagus lantas sira kesirian bengi turu ya ngimpin kaya konon pun sing diarani ngimpi kepoal pail. Nah lamun sing terakhir lah Puspatajem ya. Kadang-kadang ilok dadi kenyataan. Oh ngimpi nyata maksudnya ngimpine sareng iing nok inces Keding nok inces minangka sing mirengakeun ngimpine ana batas sing tertentu kono sing awit jam 12 ngongsekaken jam 1 jam 1 jam 12 sampai jam 1 nah pun kadang-kadang ilok dadi nyata ya barang anu kula ku ngimpin aku jam 1 bapane sing bener gak bosong masa beli percaya sih sampeanku kula sing mau pikiran eling-eling mangka eling mumpung ning dunya ayah iing nok inces ayah denok bunda denok ayah nida sing betim beteng is lamun ya bener kaya-kaya nih badan isun gak kerasa priben kebertek bening ati gemeter sore mau ngati sih yang ngati sih ku kena angin angin mopat mapit ya bapak ya Allah ya bapane jadi tujuannya sirap priwen kin yakin mak ayu apa salahe bapane tilikana bocah arane ke wong adu-aduan
beli weru keadaane bokat kacung Raden Sanudin ning kana lagi lara gering yari ditiliki mending ora kitane ku weru bapane ya iya monone ya oleh kebeli kewajiban. kilok ini bapane ya Sanudin kok katonen bae ning matang ganjel bae ning mata konon kah barang anu atus sing Gunung Payung Bogor setaken ya bisa doa-doa priwen Jati yang ngojek tak priwen juga sampean mah kosi angel payak kok jadi miliki maksa anak sirane maksa ayo pengen ketemu karo anak bapane ya usah ayo bakal sira Yo. kaya konon mah ayo dan menang menipi ya ambentang bentang kok dingin kan bungkusannya kangen di kanak kita nek kayak sanggup sekali takdir bisa dipungkir kadar bisa dipungkang rela mati korban jiwa membelasi membelani kebersihan hati bapak yang gorikan ora disangka-sangka Tok kanudi minang kasih mirengat mimi kurini bapane kurini sesampune matur kesuwun mimi kurini bapane kurini kedin mas tak perlu di bunda wahide kedin Astagfirullahaladzim ari wis ndelengaken nok ayu purbaningrum ning sedina loro kieu nok ayu purba areng katone sicin katone murung bae kaya kita kedin sareng mimi kurini kedin apa maning yen wis disuguhi mangan ora sokan dipangan disuguhi nginung dimet ga ora-ora acan lagi nang apa sih kayu penasaran sampean Maiten Ci, ya iya mimi kurini minangkane sing mirengaken Maipan dalam kaberannya uripe purba arum ada ning alam dunya riwen sih ya weru tong poro maning mikir purba arum duweni batur-batur kang sepepadan ngayal sadadhuwur setitik bae beli mungkin
bosku sene kedhi Bisa nih ngomong kayak konon punang apa? Ya baiben kan weruh lamun sepantaran Purba Arum wis barang tinamtu umuran semene wis pada rumah tangga wis kedaud jodoh bisa milih pasangane tapi Purba Arum saking panitia larangan jande keding simirenak Ai, dadiku lagi mikiri jodoh konon ku ngerti sih Purba Arum sing arane jodoh rezeki blay wis ana sing ngatur sing arane jodoh wis ana pasangane dewek-dewek iya kamai mungkin ning usia enok ayu Purba Arum ning usia kin durung nemuni jodoh durung tinantu papani di sing anane Sumatera Barat Mar Brebes simirenak bokat baik honi lagi jalan-jalan ki ketemu karo pemuda sing arane jodoh maya beli weruh no kayu bakal mikir mono mah iya maiben tapi sejen sing den pikiraken ning Purba Arum bisa nih sejen bakal sebebaturan pada Mas tak perlu di minangaken sing mirengat bakal ana sing seneng ya tentune sing lanang mau nglamar karo sing dadi wong tuane atawa sanak familie ya lamun jes jare wong jaman biyen mak apel pengen ketemu gampang gawe janji mimi kurini serang bapak kurini gading kaya denok bonde denok kaya ni damas tak perlu di kangulis ya priwe beli angel oli jodone Purba Arum yen ana wong lagi seneng ana wong lagi demen pengen marakit Purba Arum ki abot ku wis parek ku dedalan yang ngomong ki bisa nih abote makini wong demen sanjaning Purba Arumku pada kemudian nyongan gak sapa bae sing demening Purba Arum sapa sing gak tresna ning Purba Arum kudu bisa adu kesakten karo ramane Purba Arum kakang paham kan mai apa maning kieu kakange sampean ki sing arene ki beruk ki aduh yen ana wong lanang je teka pengen sanjaning Purba Arum wis dituding-tuding dingin wis mawujude sejen karo sejen ya iya sejen karo Purba Arum ning waktu kiyen priwe wong lanang gapan sanjane priwe wong lanang garpan naro demene yen wis dialang-alangi sedurunge ketemu karo Purba Arum ternyata kan pinter maipen daripada kita mulane iku maipen priwen coba Purba Arum arpan oleh jodoh bakasan kondisi Sudarma wong tua kelawan sing dadi sedulur tua kayang konon